Sopo? Jaga dalangnya yang diremes kok ya. Oh ora, iki aku nagih janjine. Oh iya, alwakdu Dainun. Jare arep nukokke apa kae? Buket rokok. Ayo to, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaminge ono. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku mereke apa kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya ngomong kok. Monggo. Redek, redek. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Malam hari ini akan kami tampilkan artis kita. Siapa jenenge? Niken Salindri. Heeh. MC kok hee nganggur. Aku apa loh. Yuk kita tampilkan adik kita si cantik si Bainol untuk naik. Tak gunggung orang yang sudah Sepate jam kok. Terkenal di mana-mana dan sudah terkenal di mana toko bangunan dan di toko-toko. Kok toko bangunan iki lebih disepoti. Maksudnya iki manggone iki banner-banner iki toko bangunan. Iya. Ayo ayo. Yo. Lah iya kok medhit men ya. Mike muni ora, Mbak? Muni tapi titik. Oh, sebelakno. Jajare dipenakke. Ora ngono. Nah, lagi diskusi di sini. Iya, iya. Oh, artis terkenal apapun itu didiskusikan dulu. Lagi. Oh. Lagi. Iya. Mue puet sampai napak jeduk. Duk lek kok jeduk gak marem soalé Mas. Mangga. Mantekno wong. Padha wae jebule. Sing urung aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih sugeng dalu. Iya namanya Mas Ansor Yusuf ya. Kewalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku arep genahke. Apa? Kenapa? Setahun pungkur ning Semarang kae ketemu. 8 bulan yang lalu. Lah ya wis setahun ngono wae. Oh ya tahun wingi kok. Iya. Kae wingi enek sing janji arep gawake aku rokok 3 slop. Oh iya. Sopo? Jaga dalangnya yang diremes kok ya. Oh ora, iki aku nagih janjine. Oh iya, alwakdu Dainun. Jare arep nukokke apa kae? Buket rokok. Ayo to, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaminge ono. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku mereke apa kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya ngomong kok. Monggo. Redek. Redek Apa sampean wonten janji kali Mas Yusuf? Ora ki? Ora ono. Aku ki biasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki lali. Tapi iki mau belas gak eling berarti ora. Sampeyan paling sing janji. Ora, Dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ero aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Jalukane jam 12 luweh. Ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salindri. Salim riyen. Oh nggih, monggo. Meduk, Bro. Ya. Sampean ngerti ora? Ana apa? Iki gak ketok wajahe. Sing piye kene. Sampean ngerti gak Mas Yusuf iki umure pira? Umure pira? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. 71. Poke ape nek ngono ki? Oh, tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 6 tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya, aku kok bengi 16. 16. Saiki cek 15. Cek 15. Nah, berarti kan kacek setahun karo Mas Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku apa? Iki ngono ora 14. Lah piye? Tapi saya balita. Kok iso balita? Rande untu kok. Ning aku untuk julukan kok barang metik tanpa gigi. Wah, tidak kenal mengetik lo dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya. Lo memang tak tato. Oh. Kok arek sicok tak eman-eman.
Aku nek ana wong ayu ni penyakitku ada umat dah. Kene. Sampeyan ki berarti gareng saka Pati. Saka Pati berarti teko kene wae. Oh iya dong. Iki berarti sing ndek omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lah Mang Sam. Gak. Mang Sam ki apa to Mang Sam? Rumah Samu, rumah bahasa Samu. lokal. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. iya. Pemene matamu ki matam. Ya, betul, Raimu betul. ki rayem. Terus? Pemene aku ki ndek maya di ngonone. Apa jenenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Kene iki Ya, ya, omahe kene iki. Pati ki ha. Ha, terus? Terus ki mendingan Salah banter. Pati kono iku juwana. Kemu jarep-arep dulurem kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati jenenge neng dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lah angel tak bedel dasmu lho. Wah, sabar. Angel meja apa kok maksudku kok. Malah seneng aku nek dibedel dasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndas. Besok, Wah, kok iso? sing sabar Mas. Kene lho Mas, omahe iki buri. Ya, Buri padha- panggung Mas. Kene iki jek Pati lho, Dek. Ya Pati nek ngene kabupatene apa? Oh, malah dulurem kono Jatiwangi. Ya wis intine kono buri. Jatiwangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa nih? Wah. Kuwi mesti karaoke. Sorry ya. Apa kuwi? Rene lho tak critani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Heeh. Terus ki dulurku ngomong ngene, "Rainem kok malah ciut." Ngono, badanku kok piye to kok rainem? Apa raiku apa enek enem apa piye aku ngono. Bae raimu. Oi, raimu ndak bermuka banyak, raimu. Lah ya raimu. Nah, ronomu kene Lah ya berarti rainem ki raimu. Raimu ngono. Malah harus di mata-mata dirai-raino. Ya kan bahasane beda. Beda. Iki acarane. Acarane Hitanan. wayangan. Loh, Piye lho Mas? ya bener Bener. wayang. Lho kayak gini, Oh, lek aku turu lupa, piye? ta. Denger ono wayang pirang-pirang kok Wayangan. takokno. Ana iki Ora, hajate. Oh, hajate Walimatul Khitan. Sing dikitan Mas Yusuf. Bathuk suwek ngono. Sing dikitan Adik. Nini, kamu Adik Ahmad Wildan Sofi. Adik Wildan, putrane Adik Pak Wildan. Sofi. Ade Ahmad Widan nyidam kursi. Wildan Sofi. Idam kursi. Apa mau? Sapa? Wildan. Widan. Wildan Oh, Sofi. nama panggilannya Adik. Wildan. Adik Wildan. Putra saking Bapak Supri. Supri kalian Ibu Iis. Ibu Bu Iis. Iis. Bu Iis biyasane jos glowing kados sampean. Heeh, aku mau ijak foto ning kono. Lah, Aku iya. mau dikongkon foto ning gone omah to. Heeh. Bareng tak goleki wonge ndekne akhir aku munggah lah kok dikongkon balik medhone foto ning. Ya ora apa-apa sing penting manut ngono. Yang legakne atine sing Nah, duwe omah. Disyukuri. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakno sapa? Adik Sing Wildan. supit. Sing sunat. Iya. Lah nek kowe ora iso ndongakno wong kowe ora tau sunat. Duh. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunani tumrap bangsa lawan negara. Loh, apane? Kesuwen nah, kesuwen dongamu. Apane sik migunani apane? Ya itunya. Waduh ya. Maksudnya berguna iki berguna kanggo Berguna. sapa-sapa. Lah, Tidak lho. merugikan seseorang. Lah, ngono. Mangga. Padahal iki senengane glibet iku. Lah nek kowe ndongakno piye? Yo nek aku ndongakno muga-muga Adik Wildan dadi satria kang pinunjul, dadi satria kang Ora utama. kedawan nah. Iso junjung jero. Salah kapur kuat. Saman piye njejal? Lah muga-muga sing disunat bakal sugih lebar. Intine wong sugih iki kepenak rek. Ya bener. Dhuwur mendem jero kuat kok kon mikul. Saiki tak takoni, sugih nek ora mergawe piye? Ya mbok piye carane sing penting rak sugih. Sing penting sugih mbut gawe sugih urung karwane mbut gawe. Lah lha apa kok sugih ora karuan mbut gawe? Mek pesugihan ah. Ya sing dipakakno kowe ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Lah rupaku megilan kok. Mbak ini kan ndongake, monggo. Sampun niku Sampun niku wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Bapak Supri kalian Bu Iis. Tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulya tentrem akhirat donya lawan akhirat. Amin. Amin, amin. Wis. Dongane medeni wong lah. Selamat dunia akhirat kaya. Ya ya, jenenge wong urip ki bakal ya mati. Aja banter-banter aku nek kaget iku kudu ngombe cangkopi panas kok. Lho Ya, mergo ngene iki
Dek Wis dagelan wis tuwa ya. Dek niki kudune energik, semangat. Semangat, percaya. Kandhane. Diaturi panyunan apa? Tunjukkan Niku awak kemaluan. Kemampuanmu. Kemampuanmu. Apa ora girap. Senengane kok ngono Apa iki. Mas? Sambel kemangi ana. Ada permintaan apa? Sambal kemangi terus apa neh? Podang kuning. Terus. Liwung. Terus. Pepeling. Terus. Terus wis. Mangga. Makan Ya, Ya. kita minangkani pamundutane Tuan rumah, siji lawan siji. Pak, monggo Ya, kira-kira turi. napa pokoke bebas. Bebas. Sing Sing- penting tertera sing panyunanipun. Heeh, sing sigrak sik apa sing alus sik, Pak? Sing alus rati sigrak mawon. Ono alus ora disigrak lah. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Alus. Banyuwanginan wae ya. Oh, Oke, Banyuwangi. Wah. Demen Mau. aku. Ning suarane aman to jenengan? Aman? Aku mau ngerti ya ana apa kae mau. Jebule meneng karo merhatekno lho. Lah, wong. Kamu perhatian Ketok, banget Mas. sih. Peluk. Aku nenek wong perhatian nih ngono Iya, kuwi lho jebule habane. maca karo merhatekno jebule. dalange bareng muni peluk ya nyuwara kok. Mbok. Aja sok gawe-gawe to kae. Mas Yusuf iki pun gadah pacar napa dereng ya? Pripun? Dereng. Ha iki wonge lagi pengajian. Ya, Banyuwangi Mbak niki. Ketone kok jodoh, sing lanang sinden, sing lanang Sing lanang dalang, sing sing wedok wedok penyanyi. sinden. Oh, sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, Oh, cocok. carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo ndak ditakokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Urung calon sebelum ada janur melengkung bebas. Ha ngono. Bebas Iya. sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Ajar-ajaranmu apa ge apik nek ngono iki? Niku takoki kowe gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ayo mah ta. Heh? Saya sebagai cewek jual diri. Ah. Sing ngakoni iki kudune sih. jual Jual diri. diri. Buat Apa? apa, Mas? Harga diri. Jual Harga diri mahal. kok jual diri. Kok iso? Lho umpamane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora Masa ngono. jual diri. Harga Menunjukkan diri. karakternya ini. Ora. Aku sebagai orang Wanita. harga diri ngono lho kok jual diri. Harga diri mung piro Nduk? Harga diri aku ya mah tok gengsi to nekoni Mas Yusuf ki ya. Harga diri minta dimendring. Kok dimendring. Dicicil Mas. Niki wonten Banyuwangian. Ya. Nyemanggaken. Mas Caipong siap nggih. Nggih, kendange yo nganggo kendang Banyuwangi. Iya. Wah, apik tenan. Dereng Mas. Oh, kamu. Durung. Durung kok lagi mimpi. Biasanya kapan dalang godhong-godhongan niku ngonteni sediluk ndara seneng tenan. Oh, percaya. Lah nek iki tenang. mesti senenge ngono kok. Mau wis ngomong karo bapake kok. Piye? Anu Pak, engko aku ora iso foto karo Niken, engko fotokno ya Pak. Ngono iya. Aku tampil sangu nek tangi ape turu ngono. Gendeng belam biangan. Aket mau ki panggah mikir lho Mas. Ini. Aku iso ngomong jual diri bingung piye. Ha iya. Iso keterucuk tenan lho ya Allah astagfirullahaladzim. Biasanya keturut niku tenan lho ya. Biasane Kuwi gak ana nang utekku lho sumpah. menjadi doa. Engko tak Jangan golekane. kuwi. Loh, lah kayak nyun sewu, nek jenengan ini termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean
gak bakal dibayar. Aku lah gak jual diri, aku adol swara ning Nah. kene. Adol kepinteran. Awakmu tembok gawa, ora cangkem tok ning kene. Iya. Yo kalah padha ae. Nek kowe adol swara, lambemu tok tinggal kene kowe mulai diri. Nah, Ngono. kuwi jual Jangan suara. mengasosiasikan yang tidak betul. Nah. Oh ngono ya. Oh iya. Berarti apik kuwi mau ya. Wah, Pak? Apik. Kowe kudune jual diri kowe. Lah padha ae kok iso. Ning mriki Mbak Nika niki pokoke menampilkan sing terbaik. Heeh. Wis wantene wis percaya tos sapa sing mboten ngertos. Apa sebabnya suarane apik? Suarane kok apik gini. Iki jaman ndek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Jadi ning jero wetenge mbok iki wis latihan, kerep dikirimi mic pakane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Lho wis mesti ya jamane metenge kowe jero weteng dikirimi mic Pak Am terus kowe mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirimi mic terus iki mic-e bentuke piye? Lah sing roh sapa takono iku pakane. Ngerti? Ini kan ngerti. Ora? Ora ngerti ngono kok. Nek anu jak mengguri doi mic mesti. Niki iki lho. Iki Iya. boleh kok iso. Enggak, diteruske. Ya. Suarane gendeng belam biangan nyeram biai nusan toro pianyu wangi kalangan kenang wetan sakara helar lan alas hangkar belam biangan belam biangan Ojo. Urung aja aku takon. nerong muni kok bareng-bareng ya Bareng-bareng. Ning ndi? Loh, nembangnya Ini lho. mau. aja takon gue lah Oh gak takon aku. iya toh sampean kira nyanyi aku bareng-bareng cah telu cah papat nek iso karo Mas Yusuf Iku campur iku jebocahnya ya bener campur. Lah nek aku yo ora cah wong tuwa. lah ya wong papat nek Ah, ngono ya. Iki wong telu karo sesepuh sitok Nah, ya. Leluhur iku leluhur. Leluhur buat dong suwe. almarhum nek Loh, kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak delok monggo. Ojo takon. takon sesasana
kaya gurine tok ngono ae. Tanah India Gumelayaring yo Loh, mati ya mati kok mati. Apa mau? Gumelaring. Gua Aku ora apal lho. Oh, apa Gumelayaring Taman Sari Nusantara Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Ulang. Aku rong netep matiku. Ya, jajali. Gumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan Gumelaring Taman Sari Nusantara. Nye. Gerajakan Gerajakan. nggih? Gerajakan apa sampean? Iya. Geraja. Oh iya, mangga Mas. Gerajakan
sambur samburan karidoyan ambi mangan selonjoran alah mang wadon ubar ubaran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik semayanan maghrib janji herip yaran sir-siran ambil kondangan gandeng asli pianyo wangian sir-siran ambil kondangan gandeng asli pianyo wangian. Matur Sudah nuwun. dipinang kana? Iya. Sudah, apakah saya boleh pulang? Loh, Loh, urung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Ah iya to. Sampun apa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke Sudah. Mbak Nika. Ya. Ya ki aja lenggasik sampean. Ndak, Napa ndak. melih? Ya nembang meneh. Ya. Oh nggih. Ngejak iki Mbak, Waranggana Mbak. Oh ah, iya. dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriko nggih. Hah? Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Dan ndek mau tak Sesepuhe senior. kan kita saling mengobrol kan tadi iya. itu. Katanya masih 17 tahun. Sapa? Bulia kok. Ya barak aku ngono. Ibu iki apa 17 tahun, genjik 14 tahun. 12 tahun unda-undi. Unda-undi berarti. Apa sampean jenenge? Kamu tidak roh unda-undi. Saya Muhammad Abdul Genjik. Nek Muhammadnya burine Lah ya genjit. genjik anjene kok iso. Iya. Iya boleh kita Engkang ajak. pundi Bapak Dalang? Monggo manut Mbak Nika. Waranggonanya yang masih muda-muda aja ya. Iya. Wapi. Muda. Golek sing muda-muda ben iso sekop. Ah iya. Padahal tau Ditunjuk. sekop enggak? Sekop iku ngeruki pasir kae to. Iya, masuk. Iki rombongane Iya. tukang bangunan. Ah. Aku nek prei mayang ki angkot wedi kok, Lek. Iya. Yang itu loh lagunya zaman sekarang terus ada sekopnya itu loh. Oh, anu variasi. Iya. Oh, iya ya. Engkang pundi ditunjuk Bapak Dalang? Mbak Nikan wae nunjuk Mbak. Sing Niken. endel dhewe sing ngendi Pak Dalam? Mbak Niken ya. Lah ya diundang. jenengan kak ya wis mestine wis dong wis profesional. Ini ada Mbak Niken juga. Ya, apa arep kuwi engko men niken-niken. Sing masih sekolah ada nggak yang masih Oh, sekolah? ini masih sekolah semua. Wis sekolah kabeh iki. Aja iki Wong ngono. banyu wis sekolah kok menungso wong ora sekolah. Iki sampun mana akeh SMA Iya. iki SMP. Sampun manak pindho. Pisan. Pisan kok. Di sepoti alapati ketoprakan. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya wis kene bae rene bae. Ayo Iki berdiri. tenan to. Ini Diajeng satu SMA. garwanipun Kakang tuk tuk. Nyaketa marang pun Kakang diajeng. Dalem Kakang Mas. Ora dapur mikala. Sing iki lho, sing iki. Imbuh bunga hatinipun Kakang. Yen bisa sumarak sumanding marang siramu diajeng. Tok. Yo. Ngene iki aku rasa-rasa muleh. Kenapa kok rasa-rasa mulai? Lah ayu-ayu nek omah bojoku merongos kok. Ya mangkane untune kan dipager. Lho bojo mrongos Dek iki iki. malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Iya. Begel apa malah nemen aku dek nyasine untuk donasi untu. Lah iya. Durasi. Korban niku lho. Sapi apa dikekno aku. Durasi Lah kok mboten dipasang? Donasi.
Ya sama dengan jual diri, mah. Niki Tak pasang aku malah iso idu. Lah, kenapa? Untune ngene. Tapi malah apik nak bojo merongos ngono kuwi. Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. Apa? Iya. Gunane apa? Lah angger sore mbok jak morok pandang nggo ngeruk letong ngene kenek kok iso. Alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku. Lah kene Melu traweh pajar-pajar pas sujud, untune nyantol sajadah, duangak kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampean dalange guyang-guyu lho. Ora Bu. niki nuwun sewu Mbak niki kan kelas berapa? Aku Heeh. udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah. Lho 16 tahun masa kuliah? Ya untuk zaman saiki kok. Paket kejar paket. Paket. Akselerasi lah. Dia kan jual diri tadi. Paga kue aja sampe. Wong aku kisinan kok iso. Iku Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedinikan? Lho dhewe aku rabuke kuat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan no. Oh, mulane jual diri. Pang. Mangko tak Berarti Ini kan omnivora sampean. malu. Omnivora. Hei. Makan segala. mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu katulan sinten Cahyu. Wilujeng dalu. Oh iya namanya itu tuh. Nami kula Risa Hapsari. Oh Lisa Blackpink lho. Lho, nek wong wedok Beda nek iku. Risa ora Lisa, Mbak. nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Nyapa? Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah aku ora halus kok iso. ngene iki alus. Ngene Halus iki. lho Mas. Umpama iki Pak Dalan kok dadi bojone ini kan. Ora mungkin. Lah nyapa ra mungkin iki kok iso. Iki dalan. Lah namanya jodoh itu ndak tahu Mas. Lah enggak tahu ya udah. Mungkin iki lho. Ora ngono ki kan wong Ayo, ora mungkin, Wong wedok jane. gatelen iki ya ngodhok ae. Wis apa sing gatelan iki? Ning kowe aja sampe dalang untuk niken. Lah kene. Lagi rong dina modar dalange. Lah nyapa? Lah kepupuh ngono. Saya itu sebagai pemone so aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon ning omah aku wae sing nyambut gawe. Loh, Oh, Malah salah. enakne ya. Apa enakne? Bojoku so tak kon nangon pitik malah ning omah wis Pak meneng wae aku tak sing nyambut gawe. malah apik ngene iku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara, Domongi kok. nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti Antene yo iya, tak jog biyen nanti nak. Nek wong lanang yo tiang jaler ora ana wong lanang tiang banci ora ana. lawan seorang wanita tiang negara, nek wong lanang ya tiang jaler, nek lanang ora wedok ora ya tiang banci. Lah iya kok iso. Mbak iki Risa. ditekoni Mbak Risa iki. Rumahnya mana? Kula Palur. Palur. Karanganyar. Wo Karanganyar. Palur. Mriko ta? Palur Udah pernah. Gungene niku palur iku. Lulur. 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 Iya. Masa Mbak Risa. Pripun? Pak bujang Pak tok mbok miye. Sik to. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan gareng itu Anoman itu. Anoman? Iya, Anoman. Iki ra garange garangan, Nduk. Kok ngono Mbak ae. Risa mau nyanyi apa? Nah. Bawa enten pamundutan nggih. Jangan jangan itu pamundutan. Kita menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, Nah. enten. Ini bersama karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Ansor Laras. Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang biru, santri pekok, terus lamunan bisa Mas? Lamunan bisa. Lamunan. Ilmu padi juga sudah bisa? Belum Gitar itu. sumiler. Itu Hanya- sigar udah bisa sigar. Belum sigar siji monggo. Diskete kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan Tadi berdua. permintaannya tuan rumahnya, nanti tuan rumahnya dipun aturi minggat. Lho monggo nyumanggaaken dumateng Bapak Supri kalian Di Ibu sini aja. Iin. Nggih nyumanggaaken minggah wonten ing sasana mengkin. Sing sunat isan junggahno. Dadi niki lamunan sik ya. Ya. Terlamun-lamun. Heeh, wah. Nggih nuansa sakniki ngoten. Iki Siap. kira-kira iso sekop-sekop ora nih saya? Bisa. Bisa. Pokoknya aku kan diajari ya. Serba bisa pokoknya. Halah mandiri tuh. Ayo lamunan ya, Cok. Wih. Ayo jadi. Sinareng kanca-kanca Ansor Laras. Ansor Laras Tepik-tepik. alhamdulillah ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. amin, Alhamdulillah. amin. Iya. Ada perjalanan 5 jam.
Setyon rajang talanging ati angen-angen tumlawang suwang ing wangi sepi tansah ngerti kekamudayai ning sandingku nyawa marise semu menika ingkang kagungan kersa panjenenganipun Ibu Mama iki. Oh, nggih. Iya. Wah, ngaten nggih. Nah, menika napa, Bunda? Matur suwun, nggih, Bunda. Alhamdulillah kebahagiaan. Makasih Bunda. Amin. Request selendang biru nggih, siap. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Kalian apa, Ibu? Sehat selalu. Lali janji. Lali janji. Bapak iki wonten niki mawon teng mriki. Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya, Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih, sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas pokoknya wong sing nanggap kok. Sing nanggap iki bebas. Monggo inggil monggo. Monggo wonten mriki, Bu. Monggo pinarak wonten inggil niki. Monggo. Diaturi napa? Panyunanipun. Ayo Aris. Aris, kebangetan Ris. Mbak Niken. Iya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih saged to selendang biru lagu lawas kok. Iya ning Tetapono janjimu
Ora sing kuwi, ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis ku dadi larasane ndek. Iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah niki garek sing gadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing Sing enggal. lawas napa sing enggal? Ah sing Oh, iya, enggal. sing enggal. Nggih. Selendang Jenengan saged biru. nyanyi napa mboten? Ah mboten saged. Buke. Tugasnya nyawer entok iki. Tegese nyawer tok. Saya nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun terima kasih. Oh ya kewan arep nggawa. Kena nggo tuku pempes esuk kowe. Kandang urung di anak kok pempes. Pempes dhekne. Nganti ra ketok. Yo disalahke sik siji-siji. Ngono lho wong lanang ki sing peka. Ah, Ning aja kok babut lho. ora. Mau totale 2 juta lho nganti kelong 1 juta berarti mau jupuk. Lho lah kek nyekelin demek tok kok iso ape teker 1 juta. Ora ngono. Manajemene kok ya nemen iki. Iya. Oh nggih. Monggo. Matur sembah nuwun Bu sekeluarga. Monggo langsung Maman selendang Selendang biru. biru. Ya. Kedep tas, Mak. Ya. Ora sing kuwi, Mas. Iku versi lama iki. Ae. Selendang biru nih. Padha mau, padha mau. Ya. Sumripe tangin ratri. Ku lamunan. Apa lagi digoleki ngono nak ngengir terus ilang. Yo. Goyang Mbak Yu. Mending aku sing ale. yen wis mati. Oke, Bu. Ayo Sudah. bergoyang yuk. Bergembira. Apa ki nyangga katresnanmu? Asik. Sikat-sikat. Yen aku njaluk lebih, Mending aku sing ale wis mati rasa andang Sawer sawer. Ojo mbok kandhani karo selendangmu. Yo. Selendang biru sing ana ning pundak Yo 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 yo. luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ilang ra bakal balik balik ning tanganku hilang. bareng rasa tresno. Matur sembah nuwun. Niken Salindri. Terima kasih. Sehat Terima selalu kasih, panjang umurnya. Bos. Ayo goyang yuk. Terima kasih cantik. Ayo. Goyang cantik. Yen kowe njaluk lebih, mending aku sing ale. Yen wis mati rasa, endang ngomong. Ojo mbok kandhani karo selendangmu. Selendang biru kamu meluntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Hilang ra bakal balik ning tanganku. Hilang bareng
aku selendang biru gawe mati rasaku. Matur suwun atas pundi-pundinya, semoga menjadi berkah. Wah, amin. Berhubung ini tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. Oke dong. Uras nduk duwike. Bu, napa malih, Bu? Lali janji. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming aduh. Mas, Iming mboten. cinta bojone wong iso, Mas. Wah ya penggaweane. Masuk. Kawin kontrak saged, Mas. Ndar. Mboten sagete kawin lari monggo. Lintang asmara mawon, Pak. Ya, Lintang Oh, iya. Asmara. Pokoknya ini kabar gembira. Pokoknya wonten kabar gembira. Oh ya, sayang Kabar sini. Ayo Cahyu. Katanya mau duet Atau ya. mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya, Monggo. iya. Ayo, sayang. Nah, ayo sayang. Ayo Rene. Ayo tuh. Loh, Nah. ayo naik. Anda tidak usah wedi-wedi. Namanya Iya. siapa? Diana Diana kelas berapa? setunggal Setunggal SD ya. Ojo ngikiti ngene iki. Bapak asmane sinten? Diana. Aryono Oh, bapak Haryono anakno. Hardiono. Ibu asmane Nana Nana anake payu ngene yo. Besok kalau Mana mama di dada. Oh, itu lalu dada mama. Oh, niku. Nyanyi ya. Ya, Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya toh, engko dijamayang karo nganu. Campur sari. Mbah Ansor ya. Bapak udah lebok. Mbah padake. Kawin durung mbah. Aja mbah buyut. Malah nemen niku kok iso. Iya. Semoga diberkati. Mike. Mike. Pelok barang nduk larase nduk. Ya, Mak, heeh. Ya. Ayo sayang joget yo. Iya. Siang bantara ratri mangiling manis hati. Setiaku bisa anduweni marang sang ya sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi gayane datan balen jani janji sapaya mati sapaya pati. Wong ayu tresna ku kinarya tambah susah jroning batinku. Senadyan ngaruhi banyu
wani sing ati aku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Wah, lali janjine sampun. Iki ngono lintang asmara. Ya lintang asmara. Lah manut Mas Dalang, lha pripun kok iso Mama Ade ajeng nembang lali janjine tak Dalang Mas Dalang nggih. Lali janjine ning ndak apa-apa. Niki sampun napa dereng niki Bu Iis? Oh nggih, duwike akeh kok. Malih Bu. Malis. Nggih. Mau lali janjine. Oh ya saiki lali janjine. Lali janjine. Ya. Bar niki sampun nggih. Bar niki sampun nggih. Mengke Mbak Nikane semaput nggih. Ayo Mbak Niken sijine ben dikancani. Ya. Temane. Ya. Ora sanggup sepoti wis kek langsung ngadeg wae. Elekan iki apa? Pegawan kotak ae iki. Nah iki ya imbang. Pol tenan iki. Padha tenan iki. Tenan. Niken karo Niken walah padha tenan iki. Kayak sapi Brahma. Lemosin karo Mas Brahma. Karo apa? Karo apa? Monggo. Iya. Ya, lali janjine. Ya. Semoga Diseragenke ya Nduk ya. Ya Mak, ya. Monggo Mas Mojo kek ben sehat. Monggo.
Ratno. Dene